Ladalah lakon aku munggah ngerepat kepanasan goleki kadangku kabeh sing bakal dicemplungke ning kawah Candradimuka. Para dewa ora gelem balik ki adi-adi obrak-abrik kayangan Suralaya. Brahala pitung gunung ngebaki jagat munggah ning ngrepat kepanasan sapa? Kowe takon karo aku jenengku Dewa Hamral. Jeneng kita Dewa Hamral ya dasar nyata. Panjenengan sapa? Ulun Bathara Penyarian. Kok munggah ning kayangan goleki para Pandhawa. Pandhawa stemekaning pati jemplungke kawah Candradimuka. Piye? Ora gelem balik ke bali ning Pandhawa. Oh, lakon gaglak limpamu saurung. Brahala munggah kayangan jenengku Dewa Hamral. Sapa? Ulun Bathara Sambu. Mudhun ora sudi. Mudhuna gelem mudhun syarate njaluk bali ning Pandhawa. Mat guntur geni pampanono. Dewaya nuntun aprangsaya kang samya sarasaran Yamadewati ilahe kula wonten dawuh kulun. Ulun mundhut priksa kita isih kepengin dadi rombongan ning dewa apa ora? Inggih. Kula kepengin pukulun. Yen kepengin syarate ana. Syaratipun menapa? Pengamuking buta kae
pengamuk ing buta kae maragake Trenggalana. Syukur bage yen Yama Dipati bisa nyendal mayang. Ning nek ora kecunggal aja takon dosa kelakon dilereni nggone dadi dewa Yama. Ana dewa kok renggunuk ilaeng ulun Bathara Yama Dipati. Kita sapa? Aku jenenge Ditya Dewambral. Jaluk bali ning Pandhawa, mudhun ora sakokan perceka. Bali ning jagat gelem bali syarate njaluk bali ning Pandhawa. Kelakon tak jabut nyawamu mati dening aku. Jabut nyawane Dewambral kowe wis mati, nanging kowe mati ngadeg. Suwe-suwe mesti bakal ambruk. Ngandel apa ora ambruk tenan, merga wis ora ana cagake nggo leye-leye. Ora kuat Dewambral mati melek mripatmu. Waduh. Yama Dipati mlayu-mlayu piye? Nyaose mriksa, duh pukulun kayangan geger. Pengamukipun Dewambral badhe nyuwun wangsulipun para Pandhawa. Satemah para dewa sami mboten kecunggah damel geger kayangan badhe dipun bumi angus pukulun. Leng-lenging dremangungkung kandhuan limang lelena tanpa kanin. Oh, yen tan tulus mengko Sang Dyatama ngajwalati Sang Ayu Palungguhan ulun. Dewambral munggah ning kayangan gawe geger. Pukulun, aku gelem nrimo syarate aku njaluk bali ning para Pandhawa. Wong sing ora luput aja dipatrapi pidana, titah kang ora kleru aja disendal mayang. Ulun iku ratu-ratuning dewa, menungsa, jawata lan para leluhur iku kapurba marang panguwasa ulun. Lah kok malah jeneng kita manceni mulang kelawan Bathara Guru. Mudhuna ning jagat ora pati-pati mudhun yen durung bareng karo Pandhawa. Pusaka kayangan cis bali ragas tampanana. Tanggung jawabmu kowe dadi dewa ming leda-ledi. Oh. Kokan gunem, kokan uwus gegeden pangan ning ora nyata tanggung jawabe. Ayo pusaka Ratu Mama pengabaran Guntur Geni geseng dadi areng.
Dewamral geseng dadi areng sing kandha sapa Pukulun. Kakang Trada, Kakang Kanika Putra. Kula ingkang prapta Kakang Trada. Kula nembe tilem. Tilem kok geneman. Kula nglindur. Nyuwun pengayoman Kakang Trada kayangan geger. Kula ora ampun matur tunggak dadak ora melu gar tunggak waru ora melu-melu. Galak. Iki carane wong gedhe wong dhuwur durung karuan, bener wong isor wong cilik durung karuan luput. Mula aja sak wenang-wenang dumeh nyekel panguwasa. Kuasane kok kinarya gada. Waton dianggep luput, sebratke dianggep luput, sirnake. Lah mengko suwe-suwe titahe entek menungsane entek sendal mayang luput sithik sendal mayang. Adi Guru, yen mboten nglenggana dhateng kalepatan kuwirangan Adi Guru. Kresna Rama kaping Cinarokra pan sinayeng gelung kadidanar wang-wang Doyang Pukulun merebeki jateng ingkang wayah pangabekti kula mugi kanjuk ngandhaping canela paduka Yang Pukulun. Ya wis ulun tampa nggih Kresna pangestu ulun tampanana sanget anggen kula mundi wonten dawuh menapa kepareng paduka tedhak dhateng Madyapada kawruhanana kayangan geger merga pengamuking Dewamral. Dewamral ngobrak-abrik kayangan Suralaya eden-eden renggan ing kasuwargan remuk bubuk dadi rerempon. Sebab pamuthahe Dewa Amral yaiku bakal njaluk balining para Pandhawa. Kamangka Pandhawa stumekaning pati Werkudara sakadang wis nyemplung jroning kawah Candradimuka. Nggih Kresna, rening kayangan geger kabeh para dewa orana sing kecunggah nrenggalangi kasektene Dewa Amral ulun nyraya kelawan jeneng kita. Keparingipun Yang Pukulun manut Kresna dadi jagoning dewa nyirnake Dewa Amral. Kagat resang kapirangu rinangkul kinempit-tempit sangernaning bawana sagah dereng kinantenan selak ugi boten Pukulun kuwi jenenge Boya Wangsulan. Sebab wong wangsulan iku kudune landhesane maton yen ya yen ora ya ora. Badhe kula tindakaken namung kula nglenggana bilih kridaning atan kok bedah kutaning pasti budidayane menungsa mboten saged ngungkuli panguwasipun Yang Widiwasa. Kula ingkang badhe tumandang budidaya geliyak-geliyak nanging sekedhik kula ginggadahi pamundhut menapa paduka Yang Pukulun kersa minangkani pamodhahipun ing wayah kula pun Kresna waton bisa nyirnake Dewamral ulun sembadani inggih. Kula sagah dados jagoning dewa syaratipun sedaya ing dados gegayuhanipun kadang kula para Pandhawa Eyang Pukulun kedah minangkani Pukulun.
para Pandhawa kedah dipun pinangkani wujud menapa kemawon. Mongko ingkang darbe pamodha iku Werkudara, nyatane Werkudara wis tumekaning pati. Kantun Eyang Pukulun sagah menapa mboten? Menawi mboten sagah kula nggih mboten purun, trimah kula badhe nyuwun pangapunten. Kula badhe nginggar-inggar salira nganti garwa kula bakal menyang endi? Badhe wonten pasar malem Pukulun. Lho kok ngono Kresna? Inggih, awit garwa kula menika kaliyan yoga-yoga kula menika kepengin kala mangsa menika nggih sanja kaliyan kulawarga dharma wisata plesir klinong-klinong. Ya yen ngono ulun sembadani. Sagah? Ya ulun saguh. Menawi paduka Eyang Pukulun sagah, menapa sedaya dados gegayuhanipun kadang kula Pandhawa, sae Yai Punta utawi Yai Kembar kedah dipun pinangkani. Menawi Pukulun kersa minangkani kula saged dados jagoning dewa. Ayo ulun kanthi munggah ning kayangan nggih. Prabu Kresna sedhakep saluku juga ngeningke Panca Indriya. Panca wilangan 5 Indriya pengangen-angen. Ana swara datan renungu, ana rupa tan kadulu. Ingkang kapandheng muhung pucuking grana kusika. Sekawan kang kaberat sajuga kang sinidikara kinarya lakstaning brata. Tis kaya mati ngadeg, lidah kapadalaken palenggan rasul. Megeng napas lan upus satemah liyep layape ngaluyup kaya mati jroning urip kaya urip jroning mati sanalika lap ical saking Pandulu nedya Dewi Krama dadya Brahala pitung gunung. Melu-melu endi pengamuke Dewa Ambral. Ayo nono kridane iki Dewa Mambang. Dewa Ambral mungsuhe Dewa Mambang. Tata Kadewi Saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ladalah Dewa padha kalah nanging aja girang-girang gumuyu. Aku jagoning dewa, jenengku Dewa Mambang. Kowe takon marang aku Dewa Ambral. Wis ngerti? Aku Dewa Ambral, aku Dewa Mambang. Dadi jagoning dewa. Kowe aja melu-melu. Melu-melu wae. Kowe melu perkara iki kelakon dadi glelipku. Wah. Kowe buta kok saru. Kelakon dadi glelipku. Aja kandha saru mosok buta kok kelakon dadi silitku. Glelipku. Oh, krunguku kelakon dadi silitku. Mudhun ning jagat gelem mudhun syarate bareng karo kowe. Wah, piye? Jela urip nyidam bandosa glundunge mimis wandang. Hey!
ndak kowe. Woi. Wah, aduh. Hei. Oh, hey. Hei. Hei, anda kowe. Hei. Cepet tenang iki. Sing njaluki lakon sapa ngajar. Dewa padha kemringet kerenggosan. Nganti dleweran keringete, napase mengkap-mengkip nganti kaya ana lindhu bumine bengkah horeg jagate merga pengamuking Brahala loro, Dewa Ampral tandinge Dewa Mambang. Yama Dipati, kula Wandrada mrene Yama. Nyuwun pangapunten kula pun ucul-ucul. Nguculi apa? Sampun nguculi jari kalian setagen. Oh iya, aja nganti jiglok. Menapanipun kathoke jero aja nganti ucul. Oh inggih mboten. Ditontoni Yama sing menang Dewa Mambang apa Dewa Ampral Yama?